Alhamdulillah, Ibu dan Bapak sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat bahwa Al-Quran adalah nur, Quran itu adalah cahaya. Al-Quran an-nur, Al-Quran itu cahaya. Laqad ja'akum minallahi nuru wa kitabun mubin. Jadi kalau kita lihat makna nur, cahaya itu banyak. Ya, nur, cahaya itu banyak. Dulu kita tidak paham kiasan ini, bahwa Al-Quran mengambil kata-kata itu sebagai kiasan supaya maknanya lebih luas. Maknanya lebih luas. Yang kita pahami bahwa cahaya itu memberikan penerangan saat orang dalam keadaan gelap. Jadi lek Jawa niku Quran ngobati wong sumpek. Wong sumpek lak peteng nggih, Mbah. Itu, maca Quran padang. Maka cahaya itu membikin terang. Padang atine, padang dalane, padang panguripane, kehidupannya, ma'isyah, padang lakone, ora kesandung-sandung. Jadi wong niki lek nyekel Quran ora gampang kesandung. Itu makna secara umum, yaitu ya ayyuhalladzina amanu qad ja'akum minallahi nuru wa kitabim mubin. Di dalam surat Al-Maidah ayat 15. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum katsiran mimma kuntum tukhfuna minal kitab wa ya'fu an katsir. Qad ja'akum minallahi nuru wa kitabum mubin. Wahai ahlul kitab, telah didatangkan kepada engkau rasul-rasul kami, telah menerangkan kepada kalian banyak hal dari apa yang telah engkau sembunyikan di dalam kitab. Wa ya'fu an katsir, dan telah datang kepadamu cahaya dan banyak pula yang kamu biarkan. Wa ya'fu an katsir. Qad ja'akum minallahi nuru wa kitabum mubin. Telah datang kepadamu cahaya dari Allah dan kitab yang menjelaskan. Nggih, wong lek wis maca Quran padang, padang dalane, padang ekonomine, ya, menghilangkan segala bentuk sumpek, menghilangkan segala bentuk keruwetan, namanya terang, ya padang. Kuwalekane padang, ya peteng. Uripe peteng, ekonomine peteng, keluargane peteng, pertaniane peteng. Begitu baca Quran, padang kabeh. Orang kalau terang gak gampang nabrak. Ora gampang nabrak, ora gampang kesandung. Makna cahaya lebih dalam lagi sekarang dalam sisi teknologi, cahaya itu adalah energi. Apa? Listrik. Cahaya niku listrik. Niki wonten cahaya niki. Wonten setrume berarti. Jadi cahaya itu hanya buah dari salah satu setrum energi. Jadi lek ana lampune kok murup berarti ana listrike. Berarti Quran niku listrik. Quran niku listrik. Ndak wis dadi listrik, wah multiguna pun. Damel napa mawon. Wong listrik wayahe subuh ngene iki kok adem-adem colokno setrika, ya, gegere disetrika panas. Listrik itu dadi panas, Pak. Listrik dadi panas. Terus kemudian ora awan titik kok sumuk, kipas angin colokno dadi adem. Ini adem panas. Listrik sakarepe pun malah multifungsi. Listrik itu colokno kulkas adem, colokno setrika panas, Colokno kipas angin, munyer. Colokno radio, halo halo. Dicolokkan ke HP, murup kena gawe dolanan ngegame. Napa malih, Pak, listrik niku? Nah, teng AC ya iso dadi panas. Delening napa niku, ibu-ibu, oven iso gawe masak roti. Deleh teng napa, pengobatan crek ini iso mendata otaknya kena kanker tumor napa mboten. Naudzubillah. Nggih, colokno ning dokter ngono kena gawe operasi. Dicolokno teng diesel iso napa niki, banyu niku ngelep sawah. Ngoten nggih, dicolokno dinamone iso ngelep sawah. Colokno ning jeding entuk banyu. Dicolokno malih teng napa niki, pesawat terbang iso mumbul napa Boyolali nang Mekah, nang Madinah. Niku kabeh pakai listrik, nur. Internet niki sakniki pun mboten pakai kabel, namanya fiber optik. Apa fiber optik ini? Kabel niku sing menghantarkan mung cahaya, Pak. Mung cahaya. Jadi saat ini luwih cepet, lebihan kan kabel, suwe iku, lambat. Mulai wong telepon, "Halo," lagi 5 menit, "Halo," sampai ngono. Lek telepon tabrakan. Kenapa? Ambek kabel, bahannya sangka kuningan, sangka wesi. Suwe mlakune napa niki, swara niku suwe. Mriki nang Surabaya sing gremet lagi teko. Bales kono gremet lagi teko. Malah ana biyen nek wong telepon-teleponan kan kudu enten-entenan. Sing jenenge Roger. "Kita sudah berada di sini, bagaimana kabar Anda?" Ganti ngono sik. Ya ganti. Kenapa? Suwe. Saniki pun boten, pakai fiber. Pakai fiber niku cahaya. Jadi kabel, mantung kabel jerone kaca, Pak. Jerone kaya kaca. Jadi cahaya mlaku, sret lewat, cepet niku data-data. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ya ahlal kitab, ya ahlal kitab, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum katsiran mimma kuntum tukhfuna minal kitabi wa ya'fu an katsir. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Wes, berarti Quran cahaya, Quran sinar kang niku lek dados listrik digawe napa mawon saged. Niki ibarate Quran. Mulane anak kita lek wis kena Quran, anak kita hafal Quran, anak kita akrab Quran, niku voltasenya gede. Bocah niku bakal duwe cahaya yang besar. Digawe napa mawon saged. Lek pun arek duwe Quran niku kaya listrik, karek nyolokno ning ndi? Dicolokno nang kulkas adem. Colokno nang setrika panas, dicolokno nang jeding anget, dicolokno nang diesel iso ngelep sawah, dicolokno nang geret iso nyukur gondolake wong, dicolokno ning tempat gigi krak untune iso diprotol kabeh, jeboli mbek listrik niku wau. Deleh niku multifungsi. Ateges anak-anak kita niki lek wis ngapalno Quran, lek wis menjadi ahlul Quran, adik-adik iso bakate niku multifungsi, punya bakat yang banyak. Mulane ngapal Quran, selain tujuan kita belajar syariat, endi sing halal, endi sing haram, belajar Al-Quran, di dalamnya banyak ilmu pengetahuan tentang ibadah, tentang bagaimana cara berinteraksi, cara berakhlak di dalam Al-Quran, di dalamnya bagaimana tata cara membangun rumah tangga. Di dalam Al-Quran bagaimana tata cara bertani. Di dalam Al-Quran bagaimana cara masak, Bu, ben bapak ibu gak gampang mati. Mergo lek salah masak cepet mati. Quran sudah berbicara falyanzuril insanu ila ta'amih. Hendaklah manusia memperhatikan makanannya. Lek gak mbok perhatikan, maka akan cepet sakit, cepet sakit, Pak, umure yo pendek, cepet pendek iku yo mati, mati iku dut, dut iku innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono kabeh Quran. Pertanian ono, masak ono, pendidikan anak ada, kimia wonten, pesawat terbang wonten, kedokteran wonten, lengkap. Niku Quran. Nah, selain ilmu niki, Pak, anak kita begitu sering maca Quran tok, maca tok, durung niku wau belajar kedokteran dalam Quran, pertanian di Al-Quran, teknologi di Al-Quran. Mek maca tok, mung maca saja. Cuma membaca saja niku punya dampak psikologi dan punya dampak akal. Napa? Arek niku dadi listrik. Jadi lare-lare menungso kayak baterai. Tahu baterai nggih? Kayak batu. Jawa saya kono batu baterai. Begitu maca Quran kena ces. Moro-moro voltasenya berapa ampere? 1000 ampere. Lah, untuk 20 juz ya 2000 ampere. 40 juz, oh, 40 juz ora ana, turah. Terus 40, maksudnya 30, baleni maneh 10, ngoten nggih. Berarti khatam satu kali tambah 10 juz. Niku baterai ini tambah kathah. Lek wis duwe baterai, karek gawe apa ae. Mulakno lare-lare sing seneng ngapalno Quran niku padha karo setrume gedhe. Dikei napa mawon gampang. Maka asas dalam Islam, anak sejak kecil niku ajari Quran. Kersane napa? Ben duwe setrum. Kersane nggak ada setrum. Lek wis duwe setrum, karek dicolokno teng pundi mawon, keinginannya apa saja, diarahkan ke apa dah, gampang wis. Pokoknya yang penting anaknya sudah terinstal Al-Quran. Maka ini dasar dalam hidup kaum muslimin sing ngaku la ilaha illallah. Ketahuilah bahwa tidak ada sesembahan kecuali hanya Allah. Di dalam surat Muhammad disebutkan fa'lam, ketahuilah, belajaro, sinawo, taklimlah, annahu, sampai engkau yakin bahwa Dia Allah, la ilaha, ora ono sesembahan yang patut disembah, illa huwa, kejaba Allah. Lare-lare sampun mulai belajar, belajar fa'lam, dan anak kita harus berbasis ilmu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajah. Sesungguhnya Allah akan mengangkat derajat orang yang beriman dan berilmu pengetahuan. Kudu pinter arek-arek iki. Kudu sekolah S1, S2, S3, profesor. Kudu belajar. Lek mboten belajar, wah, ketinggalan. Tinggalan. Petani niku lho ning Jepang, Pak. Niku maca buku ben taun niku ngantek 50 buku. Tani niku 50 buku bertani. Sing diwaca napa? Supaya tanamannya subur. Sing diwaca napa? Supaya wereng mboten nemplek. Sing diwaca napa? Piye carane buah iki sampai pasar nggak rusak. Sing diwaca napa? Piye amre tomat iki saulan mboten bosok. Sing diwaca napa? Piye tomat iku lek dipangan iso betul-betul enak dimakan rasanya. Apa yang dibaca lagi? Pak Tani membaca di mana letak jualan, karena salah ngedol utang tenan. Tenan sampean. Awet dia kan mboten mikir. Pokoknya aku ya jenenge tani ya nang sawah nggawa pacul, terus kemudian sawahe lemahe tak paculi, terus mari ngono bibite tak lebokno, mari ngono aku mulih. Kesuk tak delok tukul apa ora. Lek wis tukul tak jarno. Wayahe panen baru weruh tangga, "Woi, tomatku tak dol." Niku ngantek 100 tahun tetep ngoten. Padahal daerah yang lain boten, ada lahan 40 hektar sing garap mek wong loro, Pak. Awake dhewe sak kedok niku lho sing nandur wong sak kampung. Gak nyandak, malah ora nyandak. Kenapa? Karena pertanian kita belum berbasis teknologi. Kula ndelok ndek wong-wong luar negeri ini, wong Thailand, Pak. Niku petani niku tumpakane paling elek Fortuner. Rata-rata tumpakane niku Lexus sing regane 2 miliar, 3 miliar niku mobile. Nggih padha awake dhewe, ya padha ngingu pitik. Awake dhewe ya angon wedhus. Lek ditakoni wong mriku, "Nang ndi, Pak De?" "Biasa duwe ingon-ingon pitik." Setunggale, "Pak De, badhe nang pundi?" "Ya iku le, biasa aku angon wedhus." Sing bedane napa? Jumlahe. "Pitike pinten, Pak?" "Ora akeh, mek 2 juta ekor." "Wedhuse pinten, Mbah?" "Oh, wedhus piro? Memang cuma 150 ribu, Mas." 150.000 kambing. Padha budale, isuk-isuk padha mrupute, tapi duitnya beda. Payahe ya padha, padha budal, padha nggawa pacule. Inilah yang satu dengan ilmu, yang satu ya dengan ilmu. Sing siji ilmune sithik, sing siji ilmune wakeh. Kuliah, sekolah, petani niku nang di sekolah Harvard. Wah. Petani nang di sekolah Oxford. Petani di mana sekolahnya? IPB, Institut Pertanian Bogor, nang Bogor kono. Wonge sugih-sugih. Ya Allah. Ten mriki kan kathah telo nggih, Pak, ya. Kula teng mriku ndelok gunung kuwi isih telo kabeh. Sak gunung, Pak. Bayo wong tani ning kene gak ono sing nanggung. Pokoke nandur napa-napa sak gunung, nandur lombok sak gunung. Ngoten. Lek awake dhewe kan pokoke sak ncrit ngono tok. Ya, lombok ngene 10, pitik papat ngoten nggih. Wedhus siji, loro, mari loro manak telu, dol maneh karek siji maneh. Wis jan mbok njajal awake dhewe niku ngingu wedhus niku ngantek duwe wedhus 500 ngoten lho, Pak. Belajar saya nggih, itu kan hanya mindset. Mindset duwe wedhus ngingu sampai 500 ngono. Piye carane, Ustaz? Lah, mulane belajar. Belajar. Lek sawahe mboten cukup, Pak, Mbak, sawahe cilik. Lah niku awake dhewe memikiri dhewe-dhewe. Coba sing sak desa Ngreni niki ya, jenengan data. Mesti ana sawah sing gak digarap. 2 tahun iki dijarno bero, nggih to? Bero niku. Hah? 25 tahun mboten digarap, dikelompokno, Pak nih. Kula pun jajal dek kampung saya itu ada terkumpul sudah 7 hektar. Kosong, gak digarap. Anaknya wis gak gelem tani, bapaknya wis gak kuat macul. Artinya apa ya? Jarno. Ya ini anak-anak pemuda, kokam-kokam, Tapak Suci kan betot-betot otote iku. Macul. Ayo didata, sama data ini kan ketemu. Udah ini mumpung rendeng ya, mumpung musim hujan. Ini monggo langsung dibabat, sampean tanduri telo ya kena. Jenengan tanduri napa niki jagung ya. Iso jagung tanduri kabueh. Terus pun siapkan itu pakan itu. Begitu udah panen langsung dikukut, dibungkusi mbek plastik, difermentasi. Ketemu berapa? Oh, alhamdulillah ketemu 20 ton. Berarti 20 ton iki wedhus 100 untuk satu tahun. Wis ngoten. Wis gak mikir mau ngarit pun, Pak, yus itu. Berarti pakan dulu disiapkan, baru kambingnya berapa urunan wis sudah orang itu kan makan itu. Ibu-ibu sing makani pun. Nggih, dolen, Bu, mari ngono, Bu, ora usah kondo-kondo bapake. Nggih, pakani pun Masya Allah. Nggih. Malah ana kudu ana cita-cita. Niki masjid napa niki, Pak Imam? Riyadul Jannah. Pondok pesan apa, Masjid Riyadul Jannah. Pondoke Riyadul Jannah. Ayo sakniki aset. Enggak usah ngel-ngel wis. Awake dhewe mboten usah kepengin dadi wong sugih sik. Mboten. Minimal sebulan sekali beleh wedhus. Memelihara kambing tidak untuk dijual, didahar. Kula baleni, Pak. Beleh kambing tidak untuk dijual, didahar. Iki pendak dinten, Pak. Sate nggih. Nggih, kudune kabeh niki pun Pak De mangke nggih. Mangke niki. Wae kula pengajian teng mriki kudu ana wedhus dibeleh. Ngoten. Loh, iki tenanan, orang-orang dulu zaman kerajaan Demak saat subur-suburnya, saat jaya-jayanya umat Islam, itu masyarakat masjid beleh sapi setiap hari Jumat. Setiap Jumat beleh sapi, Pak. Saking sugihe wong biyen. Maka mantun Jumatan dahar-daharan. Saya masih melihat model begini ini di daerah Riau. Itu di daerah Riau. Kalau diundang salah satu namanya daerah nopo jenenge? Ya Allah, itu daerah kaya di situ. Masjidnya yo gede-gede ngoten. Kula diundang daerah Riau, Pekanbaru nggih. Pekanbaru masih masuk. Rokan Hulu, jenenge Rokan Hulu. Daerah Kabupaten Rokan Hulu. Niku mantun Jumatan teng mburi niku kayak masakan Padang, digelar kayak nang Mekah ngoten, Pak, ya. Wonten plastiknya digelar, masyarakat mantun sing badhe dahar siang langsung teng mriku. Minimal seminggu sekali dulu. Niki kudu direncanakan. Mindset. Mendidik anak kita. Ayo, lek gak itu pitik dhisik wis. Pitik sik. Lek jenengan mboten rencana, sakno lho arek-arek iki, ya Allah, bocah cilik-cilik ini lho mangan wedhus tahun ping pindho. Piye katene jasadnya kuat niku lho. فلينظر الإنسان إلى طعامه. Sing dipangan niku, ya Allah, nandur sawi sing apik-apik didol ning pasar, sing kuntingen dipangan. Nandur wortel sing apik-apik didol nang pasar, sing printil-printil baru dimasak. Pitik diingu sing lemu-lemu didol nang pasar, sing gering dibeleh. Lek model wong mangan kayak ngene iki lho deloken. Wis ngene iki wis potongane ngeten iki kabeh. Iki hasil dari blendrang, nget-ngetan jangan tewel, ambek pitik gering. Terus alergi wedhus. Hah? Wonten sing alergi wedhus barang. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Maka orang saat anak-anak kita ini terdidik dengan generasi Quran, niku mung maca tok mawon. Itu punya dampak psikologi. Apa itu? Cahaya. Cahaya itu kalau masuk ke wajah, barokatnya menyenangkan. Wong lek maca Quran terus-menerus wajah niku cerah. Disawang niku lho ngayemi, ngayomi. Wong lek ora tau maca Quran, lihat wajah niku langsung nek. Wonten to bapak niku ngelihat ibune lagi ngelok ngono, langsung dites darah niku napa niku tensine langsung munggah. Baru metu omah tensine medun. Jadi lek napa niki lihat bapak apa ibu lek tensi atau tensi tensi darah tinggi apa darah rendah niku cedokno ibune. Pake mbek buke lek munggah, oh berarti tensinya tinggi. Lek dicedhek niku di tensi kok medun, oh apik berarti. Rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Lho, riyen wonten critane ngoten, dokter niku, Pak. Bingung dokter niku. Niki simbah kakung. Simbah kakung itu isuk niku didelok niku apik. Apik. Didelok tes kabeh niku dicek apik kabeh. Darahe apik, tensine apik. Ben bar asar munggah, Pak, meh mati. Kisuke maneh medun maneh. Bar asar munggah maneh. Bingung dokter iki. Iki diapakno wong iki, ya Allah. Dititeni. Oh, bar asar iku simbah putri teko. Malah dokternya bilang, "Mbah, jenengan prei mulih sik ya, Mbah." Ternyata stabil. Isuk yo stabil, sore yo stabil. Kesimpulannya, Bu, kayak kita ini sikapnya ini mboten sae, mempercepat kematian suami. Maka apa, ada الجنة apa تحت أقدام الأمهات, surga di bawah telapak kaki ibu. Yang kedua, ini sanes hadis, sanes hadis. Toko Syihabuddin ae. Kematian di bawah telapak kaki istri. Sampai salah masak, bapaknya stroke, kan ngoten lho. Jenengan salah ucap, bapaknya cepet mati. Jadi gampang untuk melihat orang panjang umur apa enggak. Sering banyak ngomel mawon, Bu. Ya, karena satu kecap itu mengurangi usia bapak jenengan 5 menit. Ya, rong kecap 10 menit. Semakin banyak jenengan ngoceh dan ngomel dan cerewet akan mempercepat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pun balik saiki nang Quran, lari-lari nggih. Quran niki wau. Masyarakat lek wis Quran, anak-anak kita kalau udah kena Quran, barcode wajahnya itu wajah yang penuh dengan keberuntungan. Jenenge wong bejo. Barcode-nya barcode yang baik. Karena wajah itu seperti antena sinyal. Wajahnya kaya antena sinyal. Wong cocok kalih mboten cocok, sing didelok pertama niku rai. Rai. Rai niku umum. Lek raine barkote elek niku jenenge prejengan. Lek barkote bingung iku jenenge pawaan. Jadi wonten wajah niku nggih. Kalau dia bagus, pasuryan. Dari kata surya ya, sang surya mulai bersinar gitu kan. Berarti bercahaya. Maka jenenge tingkatan wajah وجوه يومئذ ناضرة. وجوه يومئذ ya apa ini وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Terus wonten lagi وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية. Kata-kata wujuh itu ada ya, wajahnya cerah, dinamakan dalam Jawa pasuryan. Pasuryan. Wajah yo enggak cerah, yo enggak elek, rai. Itu jadi wajah cara lampu niku mati, Pak. Gak ketok murupe abang apa murupe ijo, iku rai. Kok wajahe bingung, iku jenenge prejengan. Tahu prejengan? Prejengane ngono. Kalau mulai rodok-rodok apik sithik niku jenenge pawaan. Pawaan. Wajahe ireng, meles, penuh dengan kegelapan, kesumpekan, iku jenenge dapur. Kenapa? Isine gosong mbek angus kabeh. Makanya, oh, dapure iku berarti wis raine iku mesti ireng ora karo-karo. Pokok dapurmu ini kan berarti niku wis delok raine iku wis gak kaya rai, Pak. Ketoke kaya dapur ya isine areng, ireng, bokonge panci niku wis. Dadi lek delok raine wong, oh, dapurmu iku berarti wajahnya wis kaya bokonge panci. Anak yang sering baca Quran membentuk pasuryan. Nah, karena saat ini anak-anak yang hafid Quran, wajahnya bagus, di mana-mana kan gampang. Masuk fakultas kedokteran gampang, terus masuk di militer gampang, masuk di tentara diprioritaskan, masuk di pesawat terbang diprioritaskan, masuk neng Madinah diprioritaskan, masuk neng luar negeri diprioritaskan. Kabeh wong lek apal Quran ngaten. Karena memang menyenangkan asal istiqomah. Dan ini udah penelitian, Bapak Ibu. Jadi anak yang sering membaca Quran akan demikian. Yang kedua, anak kita saat membaca Al-Quran, قد جاءكم من الله نور, akan menjadi cahaya di mana anak itu akan punya multi talenta. Apa multi talenta? Bakate okeh. Jadi anak cilik maca Quran diajari napa ini gampang. Pertanian cepet, kedokteran cepet, pengobatan cepet. Arek-arek ngapal Quran cerdas. Maka di sini Al-Quran sebutkan inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Surat Al-Isra ayat 9. Inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Sesungguhnya Al-Quran ini bisa memberikan petunjuk kepada orang menjadi lebih lurus. Maksudnya ngeten, Pak. Jadi orang itu punya bakat, begitu kena Quran, bakatnya tambah kuat. Dia punya bakat pertanian. Kok anaknya mau Quran terus, maka semakin menonjol potensi pertaniannya. Anak-anak kita ini pinter elektro, kok mau Quran terus, tambah pinter dheweke elektrone. Iya, arek kok pinter golek duit, tambah pinter golek duite. Yahdi lillati hiya aqwam. Powernya diperbesar. Cara ngono power napa per, Pak? Ya volumenya jadi gede. Lillati hiya aqwam. Jadi Quran itu membesarkan volume. Quran itu membesarkan volume. Kesimpulannya, Bapak Ibu, sangat penting anak-anak kita belajar Quran. Awake dhewe biyen ngarani ya Quran ya diwaca bar maghrib wae. Al-Quran ya diwaca kala-kala. Oh, niki mboten, ketinggalan zaman. Kalah power mangke. Lek anake awake dhewe kalah power, ya kalah pun, Pak. Mobil niki wau alhamdulillah kula dijemput, mlakune piro? Powere gede, Pak. 160. Oh, 160. 140. Wah, banter. Masya Allah. Pertama nyupiri alon-alon iki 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 iki. Lho, iki Innova kok mlakune 60. Innova yo 120. Ngono saat iya banter no. Ah, iki baru. Wong ngreni niki kan kelasnya duduk Innova. Iki jane wong ngreni niki kelas niku Mercedes. 180, rada mumbul-mumbul sithik. Kudune, tapi tak delok niku anu, mlakune sik gigi loro. Padahal kelasnya tak delok, lihat pasuryan-pasuryan. Niku Mercy. Kecepatane kudune iki 250, Pak. Jadi mlayu buanter rada mumbul-mumbul sithik. Kudune ngono. Tapi iki gigi iku mek loro. Ana maneh sing rada pojokan kono, gigike siji, di handrem pisan. Gase buanter, gigike siji di handrem. Malah ketoke wajahe wajah ngeden kabeh. Ngeden tapi gak soge-soge. Napa? Ora pindah gigi. Gigi niku ya sekolah itu. Anak kita kalau sudah belajar Quran akan gede volumenya. Gasnya tambah gede, powernya tambah gede. Kayak Innova niku wau. Powernya gede, Pak. 160 wani. Jajal Avanza. Aja 160, 110. Nah. Numpak buanter ning tol ngono ora ge digas ngeng ngoten kan, kecepatan mobil sesuai dengan harganya kan ngoten kan. Jadi mobilnya 60 yuta ya apalagi mlakune 60. Mobil 80 yuta ya mlakune 80 gitu. Ya lek mobil kok mobil Avanza apa maneh tahun 2000 napa niki 5 2005, sampean pol saya gaspol ngoten. Lah, gedek-gedek piye ngoten ya. Mulih niku langsung mereteli kabeh. Kenapa? Kurang power. Kurang kuat. Alhamdulillah. Ah, wah, ini powernya Mercy. Karena apa? Wah, berarti niku dari wahing niku ketok jenengan ya bakat tenan dadi Pak Lurah. Amin. Lho, kan bisa diukur energi seseorang. Tapi sing kathah ini ngeten, yang banyak itu orang itu sebenarnya Innova, tapi mlakune becak niku lho. Niku akeh-akeh ngoten niku. Karena salah fungsi. Orang Boyolali orang cerdas-cerdas semuanya. Jane cerdas-cerdas. Ning yo ning. Mlakune gigi siji mean. Nek gigi siji ngegase dipol. Henry mek dicekel. Dadi ketoke gwereng. Didelok ni gremet ngoten ta. Kenapa? Salah dalam mengemudi. Anak-anak kita, Bapak dan Ibu sekalian, manakala dia ada, maka Quran itu penting ya. Quran penting dalam pendidikan. Saya sebutkan tadi, supaya powernya besar, ya kudu akeh maca Quran. Berarti, Ustaz, beda ya yang baca Quran seminggu sekali dengan baca Quran setiap hari. Beda hasilnya. Beda prejengane. Beda Pak Suryani. Berarti beda, Ustaz, yang setiap hari baca cuma satu halaman dan satu hari baca satu juz. Beda. Beda ya, Ustaz, ya. Santri-santri kita kalau satu hari bacane 5 juz, sing siji 5 ayat. Yo aduh. Jenengan lihat sahabat-sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau rata-rata masyarakat Islam zaman Kanjeng Nabi niku maos 5 juz setiap hari, 5 juz. Jadi zuhur sak juz, asar sak juz, maghrib sak juz, isya sak juz. Paling males saulan hatam itu paling males. Berarti satu hari berapa? Satu juz. Kalau dibagi 5 berarti dua lembar, dua lembar. Bar zuhur dua lembar, bar asar dua lembar, bar isya dua lembar, bar subuh dua lembar. Kalau masih repot orang bekerja, nggak apa-apa. Zuhur sak lembar, asar sak lembar, maghrib 4 lembar, isya sak lembar, subuh 5 lembar. Itu akeh wis. Makanya dulu itu sing dinamakan apa, masyarakat Islam itu maleme brengengeng. Kalau masih Mbah biyen, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin. Waduke ping 4 maca ayat. Ayat. Jadi ayat 4 waktu. Iku sih lumayan, Pak. Ya Allah, indah. Saya kalau dengerin itu sampai sekarang, Allah, di antara rintik-rintik hujan ambek golek ceblokane jambu gitu ya. Kemudian diiringi dengan sound simbah lagi ngaji. Ayem tentrem. Itu memberikan barokah. Quran, Kanjeng Nabi dan para sahabat 5 juz, maka hasilnya oh full power, Pak, full power. Ajib memang Quran tuh, lek kuat ngaji, Pak. Engko apa-apa nih kuat. Semua jadi kuat. Itulah anak-anak kita harus dilatih belajar 5 juz, 10 juz, saklungguhan 30 juz, bar subuh sampai jam 10 malam. Oh, lek pun ngoten biasa, kerja-kerja gampang. Maka itu sahabat dapat berkuasa karena membaca Qur'annya banyak. Minimal niku wau bar subuh kali bar maghrib. Zaman riyin kan mantun sakderenge Jumatan rame wong ngaji. Sakniki jarang wis cekel HP kabeh. Sakderenge Jumatan kan ngenteni, Pak, nggih, lebih awal rame wong ngaji ngoten. Bar maghrib niku ning oh, rumah-rumah itu suara Quran kabeh. Nggih? Saiki sing didelok drama, sinetron. Niku. Yang sing didelok sinetron niku mesti bab-bab sing serem, sing gelut, rebutan bojo. Rebutan omah, rebutan anak. Padahal sekarang ada penelitian, barang siapa yang sering nonton yang jelek-jelek, walaupun dia nggak suka, nggak seneng delok wong pegatan, seneng nonton, wong iku pegatan. Lek bojomu pegatan, oh nggak mau, kan nggak gelem. Tapi kok bendino ditonton, penelitian, Pak, sudah ada penelitian ini, akan menjadi bagian dari takdirnya. Jadi nonton barang elek kok terus menerus, itu langsung masuk ke barcode teng prejengan dan perdapuran tadi. Otomatis, karena manusia itu begitu langsung terserap, Pak. Lah aku gak gelem, tetep karena terulang-ulang menjadi bagian dari takdirnya. Bahkan terulang penelitian, siapa yang melihat sampai 200 kali, maka itu sudah ada di bawah sadar, akan terjadi pada keluarganya atau pada anaknya. Ngeri, Pak, itu. Mono lek zaman wong biyen, orang dahulu kalau melihat sesuatu yang gak bagus kan doa. Doa pakai bahasa Arab angel. Akhirnya oleh para wali-wali dikei donga pakai Jawa, jabang bayi lanang wedok. Kan ya? Wonten, Mbah, sisan. Zaman dulu kalau lihat sesuatu yang nggak bagus itu langsung jabang bayi lanang wedok. Amit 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 amit. Itu sebenarnya apa? Ya Allah, mudah-mudahan tidak terjadi pada diri saya. Itu memang betul. Apa yang dilihat jelek, apa yang didengar jelek, takdirnya jelek. Malah gak oleh bahas wong elek, gak oleh terlalu bahas wong-wong sing gak apik, gak oleh gibah. Niku di samping dosa itu menjadikan takdirnya. Karena kata-kata buruk akan datang di dalam dirinya. Bejat, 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 bejat. Ngoten nggih. Saat kata-kata bejat sampean ulangi, padahal si bejat gak tahu ngomong. Jenengan ngulangi bejat ping 20, iku langsung gini ning otak, bejat. Ngono medhuk wis langsung ning kene wis langsung operasi. Bejat, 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 bejat. Melok bejat pisan. Malah gak oleh dibahas. Gak oleh dibahas. Barang elek gak oleh dibahas. Gak boleh sering ditonton. Lek wong Islam, naudzubillahi min dzalik. Ya sakniki wong-wong sakniki sing ditonton bar maghrib niku sinetron. Gak ono sinetron sing apik, Bu. Wonten, Bu, sing apik? Sama ndelok mesti intrik, sing siji jahat, sing siji wong apik. Tapi jenengan sing eling kan yo sing jahat niku. Anak-anak yang ditiru yang jelek. Hati-hati, Bu, kula saestu niki. Lek iso aja ditonton. Ampun ditonton. Wis maca Quran. Anak-anak ini biar kata-kata positif di sini. Biar ini sugih, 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 sugih. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Rabb semesta alam. Anak kita sudah jadi internasional, internasional. Ar-Rahmanir Rahim. Kasih sayang, welas asih, welas asih. Anak kita menjadi menyayangi binatang, jadilah peternak. Menyayangi tanah, tumbuh-tumbuhan, jadilah petani. Menyayangi murid-murid, jadilah guru yang baik. Menyayangi rakyatnya, jadilah pemerintah. Menyayangi janda-janda, jadilah abu janda. Ya. Menyayangi apa, alam semesta, jadilah ada tempat pengairan yang tertata dengan baik. Alhamdulillah, penyayang. Maliki yaumiddin, orang yang takut terhadap akhirat, ikhlas, lek kerja ora dilu-dilu duit, enggak. Pokoknya ikhlas lillahi taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Seimbang antara ibadahe ambek cita-citane. Awake dhewe kadang-kadang sholat kan enggak duwe cita-cita. Allahu Akbar. Belas kudune niku ya kenceng dungane, kenceng cita. Jadi wong niku merasa butuh teng Gusti Allah, mergo merasa butuh teng Gusti Allah, dungane kan kenceng. Imbang, Pak, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maka anak-anak saat durunge salat, Allahu Akbar. Salat iki njaluk apa? 2 miliar. Allahu Akbar. Khusyuk. Salate niate njaluk tempe sak kotak. Ambek duit 2 miliar. Kira-kira khusyuke benten apa mboten, Pak? Sing siji ya cenil, Allahu Akbar, cenil. Allahu Akbar, bakso sak mangkok. Allahu Akbar, perusahaan 500 cabang. Allahu Akbar, bangun 1000 masjid. Allahu Akbar, anakku sugih, duwe panti asuhan di seluruh dunia. Ngono, إياك نعبد وإياك نستعين. Memperbaiki mindset. Terus Allahu Akbar, sing eling Ronaldo. Ya Allahu Akbar, Piala Dunia. Bolak-balik bal munyer, malah jenengan mumet nih, delok bal glinding. Ya kula mboten ngertos, bukan berarti kula mboten seneng bal-balan. Saya delok niku maknanya apa lek tak delok bal iku? Lek didelok donya berarti wong rebutan donya. Lek bal-balan niku bunder iku ilmu, kok ilmu disepak? Ya ora disepak, ilmu iku diangkat. Kudune wong rebutane mbek tangan, dilene sirah ngoten ya. Sing ora garis-garisan tapi sirah-sirahan, rebutan ilmu. Lek iku masalah hidup, ya Allah kok rebutan mumat, ngoten to. Oh, bal kan munyer terus, malah uteke munyer kabeh. Wong sering-sering bal-balan iku biasanya cepet ngeluh. Malah nek supaya sampean gak ngeluh, aja nonton bal-balan. Wah, ustaz iki. Ya sampean jajal gak apa ya. Sampean jajal 3 dina 3 bengi nonton bal-balan gak pedot. Sampean rasakno. Ngefek, Pak. Saestu lho, ngefek. Tapi yang harus dilihat pemandangan yang indah-indah, padang urip. Inilah anak-anak yang hafal Quran. Demikianlah anak-anak kita yang hafal Quran biasa mendengarkan kata-kata positif, kasih sayang, kerajaan Dawud, kerajaan Sulaiman. Wow, iku apik-apik kabeh. Otake apik, Pak. Apik. Maka di situ Rasulullah SAW tadi dawuh, saya ceramah sampai jam berapa? Jam 11 atau jam 12? 5.30, ya. Maka dari sini Rasulullah bersabda, "علموا أولادكم." Hadisnya ada yang mengatakan doif. Tapi di sini doif, tapi maknanya bisa sahih karena banyak dalil-dalil yang mendukung. علموا أولادكم. Ajarkan anak-anak kamu حب نبيكم, cinta nabimu. Ajarkan anak-anakmu cinta nabimu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa, Ustaz, kok kudu ngenal Kanjeng Nabi? Mergo Quran sing urip ya Kanjeng Nabi niku sallallahu alaihi. Delok Quran sing urip, Quran sing melampah, Quran yang ada di dunia hidup ya Kanjeng Nabi. Sebagaimana Sayyidah Aisyah menceritakan كان خلقه القرآن. Rasulullah niku akhlake Quran. Kabeh ning Quran niku wonten teng Kanjeng Nabi. Al-Fatihah, pengamalan di dalam kehidupan sehari-hari ada di Kanjeng Nabi. Surat Al-Baqarah, gimana cara ngamalkan? Deloken Kanjeng Nabi. Surat Ali Imran, lihatlah Kanjeng Nabi. Surat Al-Hujurat, bagaimana dengan keluarga? Lihatlah Kanjeng Nabi. Membangun ekonomi dan pertanian, surat An-Nahl, lihat di Kanjeng Nabi. Maka kudu kenal Kanjeng Nabi, membaca sirah. Ini pengajian di sini mangke panitia ada pengajian sirah Rasulullah, sejarah Kanjeng Nabi. Ben ngerti, ya. Itu perbanyak. Setiap Kamis, Pak, ya. Itu diperbanyak. Berapa kali, Ustaz? Jane niku padha karo maca Quran, seimbang. Maca Quran kali maca sirah Kanjeng Nabi. Orang maca Quran 30 juz hatam, sirah ya setahun pisan hatam. Niki mboten imbang. Jadi harus banyak. Niki apa hadisnya? Dalilnya para sahabat mengatakan kami dulu diajari perang-perang Rasulullah sebagaimana kami diajari Quran. Berarti sebanding. Jadi yo diajari sirah Kanjeng Nabi Quran, sirah Quran, sirah Quran terus ngoten. Yang kedua, kami diajari istikharah sebagaimana kami diajari Al-Quran. Jadi ono sing kudu sering diluk-diluk istikharah, diluk-diluk maca sirah Kanjeng Nabi. Niku loro. Diluk-diluk maca Quran, awan isuk bengi, awan isuk bengi. Sirah, awan isuk bengi, awan sirah. Istikharah, awan isuk bengi. Awake dhewe kan kadang lek istikharah niku lak golek jodoh. Iku tak wis utawa kate dadi lurah. Padahal awake dhewe badhe nyekolahno anak. Istikharah. Badhe golek mantu, istikharah. Nandur pari apa dele, istikharah. Nandur jagung apa telo, istikharah. Tuku sandal apa sepatu, istikharah. Ibu kalau perlu, bulan ini banyak masak apa? Ayam nopo tempe, istikharah. Nemune tempe terus istikharah mawon, tempe gembos apa tempe bosok? Kok tempe gembos ya? Tempe gembosnya sing kecut apa sing ya sing enak dipilih, istikharah. Pun allimu auladakum hubba nabiyyikum, ajarkan anak-anakmu cinta Kanjeng Nabi. Anak-anak pesantren Riyadul Jannah niku diajari sirah Kanjeng Nabi, diajari Quran. Yang kedua, wa ahlu baitihi, dan ajarkan anak-anakmu cinta ahlul bait, keturunannya Kanjeng Nabi. Niki wis meh ilang niki lare-lare niki. Ya, habaib. Habaib, Ustaz. Nggih, habaib. Menapa manfaatnya jenengan mulai akrab dengan habaib? Mulai diundang di sini pengajian nggih. Habaib sebulan sekali. Mungkin berbeda, Ustaz, dengan ini. Ya, masalah berbeda bisa jadi mana yang lebih baik. Beda karena awake dhewe sik kurang ilmu. Habaib niku nyambung, sanate sampai teng mbah-mbahe, sampai sedatuknya, sampai Kanjeng Nabi. Punya tradisi khusus. Melembutkan hati. Yang jelas ketemu habaib itu melembutkan hati. Ibadah, oh ini madhab Syafi'i, ini madhab Hambali, niki Muhammadiyah, niku NU, niku kan bab ibadah. Tapi bab hati podo, bab hati sama. Niku saged. Wa hubba ali baitihi. Karena kalau hati lembut, Qur'ane cepet nyantol. Le hatinya keras, Qur'ane mboten gampang nyantol. Wa hubbul Qur'an. Jadi ajarkan anakmu telu. Cinta Kanjeng Nabi, cinta keluarga dan keturunan Kanjeng Nabi, sama cinta Al-Qur'an. Cinta Kanjeng Nabi, manhaj hayah, metodologi hidup, carane keluarga Kanjeng Nabi pripun, cara didiknya Kanjeng Nabi gimana, cara dakwahnya Kanjeng Nabi. Niku corongan napa, Pak? Panduan hidup. Keluargane Kanjeng Nabi noto ati, atine ben resik, alus. Quran cahaya. Wis, lek arek entuk telu niki, mereka akan menjadi pemimpin ummah sebagaimana dalam surat Sajadah, wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Aku jadikan mereka pemimpin-pemimpin. Anak-anak kita akan jadi pemimpin. Duduk babu duwe mobil, dia pemimpin perusahaan mobil. Anak-anak ngereni sok ben, wah, begitu ada pabrik mobil, sapa rek presidene? Oh, wong Boyolali. Kula nang pundi niku, nang hotel daerah Frankfurt, Jerman, sok ben nggih. Pas mriko ngoten, kok apik lho, kok ana batik-batike. Sapa direkture? Wong Boyolali. Kula badhe umroh niku nggih, ana hotel paling cedhek Ka'bah, paling bagus, paling mewah. Iki hotele sapa? Wong Boyolali. Kula teng Thailand, kate mangan tom yum, restoran terbesar. Di mana yang di situ tuh parkir itu pesawat terbang kabeh. Tak takon sapa sing duwe? Wong Ngerni. Ngoten. Kula nang Afrika kono, ning Ethiopia, wonten pabrik gandum terbesar ke seluruh dunia menyaingi Ukraina. Iki sapa sing duwe? Tibake wong Boyolali, rabi mbok wong Afrika. Alhamdulillah, petuk tak delok anake niku putih-putih gitu apa. Masya Allah, jenengan memperbaiki keturunan. Lah, Pasuryan. Pas kula berangkat nang Turki, Masya Allah, ada di situ itu tempat wisata mahal. Sing duwe sapa? Wong Boyolali. Rabi mbek wong Turki. Tak delok irunge pesek-pesek kabeh. Kowe iki jenengan ngerusak keturunan. Yang di Afrika memperbaiki keturunan, yang di Turki ngerusak keturunan. Wong Turki pesek kabeh mergo wong Boyolali. Nah, insyaallah bangir-bangir nggih, Pak, nggih. Bangir-bangir. Pun. Jadi itu bedanya apa? Ya semua dari mindset, cara berpikir. Bapak Ibu, nggak ada cara yang paling baik bagi orang Islam kembali ke Al-Quran dan Sunnah. Muhammadiyah bolak-balik kan kembali ke Al-Quran dan Sunnah. Namanya kembali biar tau kesasar. Namanya kembali ki jadi gurung balik tenanan. Kayak jenengan kan katene nang pundi misalnya ya, katene nang Jakarta, niku salah arah, ngetan nang Surabaya. Jane katene nang Jakarta kan kudune ngulon, iki ngetan. Nggak, wis bablas nang Surabaya. Lah, kita kembali pada Quran dan Sunnah. Berarti kembali nang Solo. Awake dhewe sih sampai Nganjuk, Pak. Gurung bener sian. Sik teko Nganjuk, namanya kembali gurung tutuk kok. Gurung tutuk, sudah menuju. Wis bener ngulon. Sing penting wis ngulon lah. Lek ngidul nang Nyi Roro Kidul. Engko lek ngalor nang pantai utara, wis bablas nang Madura sampean. Sing bentel lek katene nang Jakarta iku ngulon. Kembali ke Quran dan Sunnah, balik nang Solo maneh. Wis bener, ngulon wis bener. Maka kita ini masih banyak harus kembali pada Quran dan Sunnah. Kalau Kiai Haji Ahmad Dahlan dulu sik ngajar napa? Surat Al-Maun. Sik sak surat. Sik sak surat. Awake dhewe sik ana 113 surat. Itu harus diselesaikan. Ayat yang sering dibaca waltakum minkum, waltakum minkum. Sik rong ayat. Isih ono 6664 ayat. Sik gurung dikaji, belum dipelajari. Padahal kita lihat Muhammadiyah itu pirang Quran, pirang Quran. Kiai Haji Ahmad Dahlan tuh ngekei Quran pinten? Ayo sing ngapal, sing Muhammadiyah, waltakum minkum, kuntum khaira ummah, yarfa'illahu ladina amanu minkum. Terus apa maneh? Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Apa maneh? Nun wal qalam wa ma yasturun. Terus wabillahi taufik wal hidayah untuk Quran. Fastabiqul khairat Quran. Fastabiqul khairat Quran. Terus apa maneh? Assalamualaikum duduk Quran. Ya, Muhammadiyah ayatnya piro, Pak? Sing sering disampaikan. Tapi ayat ini hidup dadi Muhammadiyah segede ini. Hadis Rasulullah, ya gak banyak. Hadis mah gak banyak. Kalau surat Al-Maun udah keutamaan berinfak, tapi itu Qurannya nggak banyak dibaca. Mek pirang ayat, tapi urip dadi Muhammadiyah besar. Apalagi sok ben Boyolali Quran 30 juz. Kaya apa? Makanya Ki Haji Ahmad Dahlan pernah mengatakan, ning akhir zaman nanti wong-wong Indonesia podo sumebar ning Eropa, podo nang Londo, nang Amerika. Anak-anak muda Muhammadiyah akan menyebar di sana. Mereka bukan hanya berdakwah, tapi sampai beranak pinak di sana. Jadi ini monggo disiapno. Wong Boyolali niki, arek-arek Boyolali sok mben iki nggih, Bu, siap mantune sampean wong dhuwur-dhuwur, wong bangir-bangir, bule-bule kabeh. Teko Boyolali, mergo ahlul Quran sok mben pondok Rijalul Quran niku pondoke sok mben niku go internasional. Arek-areke ngapalno Quran, iso bahasa Arab, iso bahasa Inggris. Sok mben kerjane ning napa? Berlin, London, Texas, Kanada, Brazil, Papua Nugini. Beberapa di berbagai daerah. Masya Allah. Loh, masa di Papua Nugini lek duwe gunung emas. Dolanane ning Thailand, nang Jerman kan ngoten. Niku wong Boyolali. Mulane monggo. Target utama saya sarankan di sini, ayo besarkan sekolah, saat ini besarkan pesantren. Niatkan, Ibu, Allah akan memberi rezeki sesuai dengan cita-citanya. Lek kepengin gawe Rijalul Quran sok mben 10 lantai, jenengan rezekine kok 10 lantai. Lek jenengan kepingin pondok Rijalul Quran sing anyar, jenenge pondok Rijalul Quran. Riyadul Jannah nggih. Lek pondok Riyadul Jannah ini bismillah diniati 50 hektar. Allah kasih kerannya itu 50 hektar. Ya, lek pondok Riyadul Jannah 1000 meter, pasti rezekine sampean keran amoh. Diulir kono tambah macet, diulir kene ora mili. Tapi lek niate gawe pondok 50 hektar, rezekine sampean 5 dim. Gede sakmene. Biar sumbere turah-turah. Gawe adus iku amber-amber. Rezekine iku turah-turah, wis diinfakno, tambah akeh, diinfakno, duit turah, ngisor bantal, duit, ngisor panci, duit, ngisor gudang, duit, ngiduk apane karpet dibuka, duit kabeh. Duit, duit. Ning endi-endi ana duit. Turah-turah napa? Karena cita-citanya besar. Tapi cita-citanya kecil, ya jenengan padha karo ngempet. Pintune iku cilik. Wah, aku lek ngetok. Wah, wis. Cara anu napa? Duwe wedhus loro didol payu 2000. Tuku kasur 3000. Utange 1000. Ngoten, kehidupan kita itu kadang-kadang tambah lama. Lek uripe ngeten, Pak, ini ya bahaya. Salah satu di mana kesempitan hati adalah ekonomi yang semakin kita tidak menentu. Kalau puncaknya kita menjual tanah, itu berarti kehidupan kita sudah hancur. Tanpa ada sakit parah nggak apa, gak oleh ngedol omah, gak oleh ngedol lemah. Ini berarti kita sudah memutus silaturahim dengan anak-anak kita. Dan anaknya awake dhewe senengane ngedol tanah, ini berarti medhot silaturahim karo mbah-mbah biyen. Kudune kudu tuku lemah. Ora ngedol lemah, tuku lemah. Gimana caranya? Dengan Quran kita beli tanah. Dengan Quran kita bukan orang lemah. Dengan Quran kita punya akhlak karimah. Dengan Al-Quran kita akan menguasai alam semesta. Ayo monggo Pondok Riyadul Jannah ditulung tenanan. Jadi bukan niat Riyadul Jannah niki infak bebani kita, boten, malah nulung mindset. Oh, Pondok Riyadul Jannah sok ben kudu 50 hektar katanya Ustaz Jihad. Berarti rezekiku minimal sawulan 50 juta. Pun donga Allahu Akbar 50 juta, Allahu Akbar 500 miliar, ngoten. Allahu Akbar tempe gembos. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Seimbangkan antara dongamu, tirakatmu ambek cita-citamu. Wong lek gak duwe cita-cita, gak duwe tirakat. Ngaten nggih? Simbah-simbah biyen donyane pas-pasan, tapi anakku kudu dadi wong hebat. Piye carane? Tirakat akhirnya. Ngaten nggih, Mbah? Sampai poso awan, esuk awan, bengi, yang memperkuat tirakat itu. Lek wong gak duwe cita-cita, ya urip sak geleme, anake ya sak geleme, keturunane ya sak geleme, bayi awek bayine ya sak geleme. Tanpa didesain. Sesuatu yang tidak didesain tidak akan terjadi. Kemarin Bapak Sutrisno Bakhir berkunjung ke pesantren kita. Beliau nyampaikan hidup itu harus didesain. Sampai anak saya tingginya berapa, saya desain terus. Anakku dhuwur-dhuwur kabeh, 180 kabeh. Tak desain sejak awal. Panganan tak golekno sing enak-enak ben dhuwur. Lek awake dhewe kan karena tidak by desain, sing dadi bonsai ya bonsai, sing nyekuter ya nyekuter. Lek bonsai karena pentet, kutet, didesain tetap indah dan mahal. Lek awake dhewe kan mergo kurang gizi. Mergo kurang gizi. Maka desainlah pak pikiran kita. Ayo anak-anak kita didesain, sekolah kita didesain. Boyolali jenengan desain. Bayangno zaman Boyolali sok ben kaya apa? Wong cedek bandara. Sok ben Boyolali kota intelektual. Mergo ana Pondok Riyadul Jannah 50 hektar. Wapik, Pak, ono bandara kecilnya di situ. Niku sing ngajar arek-arek cilik sing pengajian-pengajian ini. Tumpakane sedan kabeh. Sedan. Tumpakane niku numpak sedan, Pak. Masya Allah. Omahe niku tingkat 5 kabeh. Ngarepe ana kolam renange kabeh. Niku wong Boyolali sok ben. Tak dongakno sing guyu mek wong limo, sing liyane ora nyandak. Lho, lek enggak jenengan desain, jenengan piye uripe? Apa jare Ustaz? Niku jenenge padha karo pawon. Ora jelas, pokoknya dibong lebokno, dibong lebokno, dadi aku uncalno anu. Ayo melalui masjid napa nih, At-Taqwa? Masjid Riyadul Jannah, pondoke Riyadul Jannah. Monggo, di sini tempat untuk mendesain masyarakat Boyolali. Di sini digunakan untuk membayangkan sok ben wong Boyolali kaya apa. Kalau nggak terbayang, maka setan yang akan membentuk kita. Maka disinilah dengan Quran membentuk kehidupan kita, dengan Quran membentuk masyarakat Boyolali, baldatun thayyibatun warabbun, baldatun thayyibatun, apik rezekine, berarti duwe mobil kabeh, apik omahe, berarti tingkat lima kabeh, apik duwite, berarti om duwite niku limang kerdus kabeh. Yang omah niku duwite limang kerdus kabeh, duit tenanan, duduk duit-duitan ngoten nggih. Apik kedudukane, dadi wong terhormat. Niku mulai dimulai Masjid Riyadul Jannah kalih pesantren Riyadul Jannah. Monggo pun diniati, Ustadz, ke depan Riyadul Jannah saya mudah-mudahan duitnya beri kekuatan untuk nyumbang 100 yuto. Bismillah. Jaluk nang Gusti Allah. Mung kanggo lewat tok. Ampun beban, dhuwitku sakmene, lek ngene kurang, mboten. Riyadul Jannah 50 hektar. Anakku sak putuku tuku 5 hektar. Bismillah. Donga pun donga tok. Mboten kula anu, pokoke ndonga. Niki berarti sok mben kudu duwe niat ndonga kabeh. Lek 50 hektar perlu dana minimal 500 miliar. Pun didum, didum dongane. Aku wani sat donga 40 miliar. Allahu Akbar. Sejak awal pun 40 miliar. Wes padha dongane sat, wes aku wis 200 miliar. Ngono. 200 miliar. Allahu Akbar. Saya nggak yakin. Bedon. Nek kula lek tak tes wis ayo. Sing kepingin nanti ndonga 10 tahun kepingin duwe duit 500 miliar. Mulai 10 tahun yang lalu, mulai 2010. Ayo angkat tangan. Sing kepingin duwe duit 500 miliar. Gak ono kan? Malah gak ono. Sing kepingin duwe duit sak miliar sejak 10 tahun yang lalu, angkat tangan. Gak ono kan? Sing satu nggih. Sing nggak usah isin. Sing kepingin duwe duit 100 juta selama 10 tahun, 100 juta, angkat tangan. Gak ono. Sing kepingin donga tenanan teng Gusti Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka duwe duit 10 yuta selama 5 tahun ini, mimpi, ya Allah, tak cekel duit 10 yuta. Donga tenanan, ora mung dibayangno tok, angkat tangan. Ora ono. Sing pengin nyaur utang, angkat tangan. Hidup sesuai dengan yang Anda pikirkan. Mangke lari-lari ngapal Quran, nanti ngertos terdandani dengan sendirinya. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima warda 'anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rahmatika ya arhamar rahimin wa akrimna ya karimu ya ghaniyyu bis sa'adati was siyadati wal karamati wal maghfirati kama akramtal ladzina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah wa tub 'alaina ya barru ya tawwabu ya hakimu taubatan nasuha li akuna minal ladzina idza fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dzakarullah fastaghfiru lidzunubihim wa man yaghfiru dzunuba illallah wakhtim lana ya rahman ya rahim bi husni khatimatir rajina wan najina alladhina qila lahum qul ya ibadilladzina amanu qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah wa askinna ya sami'u ya alimu jannatan u'iddat lil muttaqin da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. اللهم يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا نافع، يا نافع، يا نافع، يا نافع، يا رحمن، يا رحمن، يا رحمن، يا رحمن، يا رحيم، يا رحيم، يا رحيم، يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ارفع قدري واشرح صدري ويسر أمري وارزقني من حيث لا أحتسب بفضلك وإحسانك يا هو، يا هو، يا هو، يا كاف ها يا عين صاد حاميم عين سين قاف. وأسألك بجمال العزة وجلال الهيبة وعزة القدرة وجبروت العظمة أن تجعلني من عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا تقبل دعاء. Ya Allah, jadikan anak turun kami ahlul Quran, ahlul ilmi, ahlul iman, ahlul infak, ahlul khair, ahli kebaikan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jadikan pesantren Riyadul Jannah, Masjid Riyadul Jannah, Desa Ngreni, Boyolali ini, ya Allah, makmur semuanya, ya Allah, makmur kehidupannya, tentrem hatinya, kuat imannya, bagus akhlaknya, menjadi orang yang suka berinfak fisabilillah. Ya Allah, jadikan Boyolali kota pelajar, kota ilmu, banyak orang-orang alim berada di sini. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Jadikan Boyolali ini kota perniagaan, ya Allah, perniagaan internasional yang menjaga mana yang halal dan menjaga mana yang haram, yang menjadi para pengusaha-pengusaha, menjadi tumpuan para fuqara dan masakin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jadikan siapapun yang hadir dalam pengajian ini, ya Allah, seluruhnya, ya Allah, Engkau perbaiki agamanya, Engkau perbaiki akalnya, Engkau perbaiki hatinya, Engkau perbaiki keluarganya, Engkau perbaiki rezekinya, Engkau perbaiki mata pencahariannya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jadikan kami semuanya ahlul Quran, ya Allah, dekat dengan Kanjeng Nabi, bisa nyontoh sifat-sifat Kanjeng Nabi, bisa menjadi orang-orang yang hebat sebagaimana pada masa sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.